Kurang entek berhasil gampang-gampang. Oke, monggo. Lenggah dhisik ngadep-ngadep Pak Bupati. Samping joli. Bapak, niki mangke walang kekek nggih. Walang kekek nggih. Konten. Nggih. Maksudnya niki yang sing mundhut. Ora walang kekek ya kena walang gatuk. Man paman suwi kan. Nggih. Wong bedang kepalang kali. Iki istilahnya kayuk doro-doro Mas. Oh iya. Putung wote. Putung wote. Putung wote. Tak senggoku tung atine. Wis tau krungu iki para mriki kuno. Canting gleyong paman wong bedang kepalang gedhong mandek mayong mandek mayong ngenteni sepine Hariman rawat ketemu wong lanang golek okan sampun samekta wonten sasana ingkang kepareng badhe ambeksa nampi sampur wontenipun syukuran dawak ijo ceku sampur salajengipun mangke siap riyen nggih Bu urung wayahe ayo Mas Bagus malangan yo ceku. Mohon perhatian wonten salebetipun tayub ditata lan sing guyub ingkang menawi sampun wonten mlebet tayub mboten angsal mbeta senjata tajem kaya to dhuwit kaya to glati kaya to bundel kaya to layur lan ugi mboten paring mbeta wontenipun ngono biyen. Mboten angsal beto senjata api kaya to pistu. Bedil kaya to. Dalan ora tau. Lah ngertine dhek semang. Lah aku ngerti lek bae Ceko tak kira lek Ciko gitu bae. Ceko mana? Ceko gitu bener nggih. Ceko. Gending ingkang badhe katur wontenipun eling-eling. Wah, iki. Eling-eling dipun tayupaken. Ning Satriya. Isor karepmu, dhuwur karepmu. Kos. Nek iso budal. Ngapunten senes gusur marang angel wae. Iki tayub bedina. Gendeng eling-eling kagem eling-eling sedaya perjuangan kita dateng harmonis, ayo dieling-eling kabeh guyub rukun ngeling-eling Kabupaten Madiun sudah tidak ada perbedaan,
nggak ada perselisihan, adanya satu harmonis bersaja. Bangun Madiun. Eling-eling monggo katuraken mengke dawah lelagonipun napa-napa kuwi. Capek gunung menawi sepeda senengane Pak Bupati monggo. Lho. Namune serampak, hop, serampak. Arum kontori kandung. Abote golek Doorpress. Ngono nggih Kakak. Nggih iki kasih ngono. Lho, ndang jenggelek bali maneh. Arum kontori Doorpress yang dilulungi Pak Kayang.
Panitia. Bekas dilone bentang jenggelek. Aku bentang jenggelek. Aja ngalih lho, rubar lho. Sing bar kayak Durpres. Lagune pembantuku iki. Ayo Durpres e angel ngene kan wakeh. Nggih lah ya. Iya. Nek cocok Ini tak rampung Durpres e. Iya. Dubet iki. Tur ora mung nampa ya, nganggo kreasi, gawe karya. Kan belok Mas, belok Mas. Paling sarung Mas. Wis langsung wis joget entuk Durpres. Ya, sing letakne pun. Yo, oke. Yo kanca neng kisik kembing. Asik. Lega. Wis